Assalamualaikum, selamat malam guys. Ini keluarga aku teko Banyuwangi nih guys. Iki kembarane sing ning omah kene guys. Edoke. Iya, Nduk, sapa meneh, Nduk? Ya tripod apa pakai? Tripod. Tripod sing dhuwur kae. Iya. Iki lho guys, anak-anake guys. Rame ya guys. Dua lampu lagi. Nduk tengah Nduk. Open kamera. Ya Allah nangis iki lho guys. Piye to le? Iki lho bawa iki lho. Pak. Pak. Nangis areke guys. Iki dulure kok Banyuwangi guys. Piye to Kong nangis Kong putumu Kong? Yo ngene iki Nduk, ning pasar kok di video kayak wong gendeng ngono kae. Wong pasar kae wis paham wis lek mbake ngene iki. Kok gak nggo video, Mbak? Enggak, videoku wis akeh ngono. Wah. Iki guys. Iki guys. Guys kemari mabuk guys. Hah? Maksudnya? Iki mabuk iki guys, mari mabuk iki. Numpak mobil mabuk guys. Iki layak ceritane iki mau. Nyapa to nangis le? Arek iki nangis iki lho guys. Guys, iki kembar iki guys. iki adike bojoku iki guys, kembar guys. Apa? Gula. Terus? Ya tak delok api ta mboten napa-napa sampean. Iki ceritanya kan mari kepaten to guys. Terus bari ngono layat, gak ngerti udan-udan kok teko. Ternyata dulurku teko Banyuwangi, guys. Iki anake kembarane sing ning omah kene, guys. Iki jenenge Citra. Ya, Nduk. Tuh, Rek, lemune, Rek. Jece aja ngono kuwi cantik. Je. Nyapa nak? Kapak taksip tembake di sini masker terus angge kayak ngono digon-digon iki nganu pesawat pro. Sini masternya kan sing pro ya. Apa? Sing apik gratis mbak gak tau main bulanan. Saya nek kan nek pilih master. Saya nek watermark gak ono. Download. Iki perusuh iki, guys. Perusuh iki, guys. Awas ceklek lagi sana le. Halo guys. Halo guys, iki jenenge Yoga iki, guys. Gak mabuk guys, gak. Enggak kan? Enggak guys, latihan saka kene. Wis latihan iki, guys. Apa ngomong? Ini nangis, guys. Dikira ibu nanti mie sakne. Dikira ibuke iki lho, guys. Kira ibu iki. Ruwet iki, guys. Kemeri karek cilik-cilik, guys. Guys. Double kill.
apa? Treng mbok utek kae lho karangan. Heran aku. Kamar mandine lho, gak iso ganek lampune iki lho. Oh, lah nyapa kok mbok utek kae mau? Astagfirullah wong iki. Penekane lho, Tul. Mau iki puenekane ndur kono. Ndek iki kemari kesetrum ndek iki. Iki kembarane adike bojoku, guys. Si bae enak kancane ya. Sopo? Kancane wis no. Iki ceritane masak-masak, guys. Dan masak. Dulur teko Banyuwangi teko, guys. Layak, guys. Sampai juragane melok masak. Suami ideal, guys. Pinter masak, guys. Ini video kuatik. Guys, untungnya di persediaan ayam, guys. Jawaku ayam guys esok jika ngamu dia apa konten. Ya nih kan, mendalam ya. Ini apa? Oh iya. Itu kadang ngombe obat itu. Itu ya makakno. Lek wong wedok datang bulan main tapi mainnya gak lancar, iki perlu hati-hati ben gak sampe. Ya ngono kuwi. Iku keluhan koyo ngono kuwi, keluhan sing ndang cepet diatasi ben gak sampe mlaku ning ndi. Oh iya. Iku kumpul goreng kado. Itu gumpalan koyo ati. Ini ono ngarane, kuwi kok gak ndang diantisipasi. Ya nek beli kapsul itu nunggu nek kapsul itu. Iya sing ono kanker dan lain-lain kuwi dombe. Nah, apa sing pertama apa sing lawas kae, sing kiriman pertama. Podo. Lha iki lho wong dek kenane aneh 10 tahun kena ngono digone dokter tak mari-mari digone alternatif tak mari-mari alhamdulillah ngene iki betul digone tidaknya ning Lumajang ning Edison dokter Edison rumah sakit Edison wis gak enak kan. Ayo. Rawame aku wong layak kok. Wong layak. Adik mbahku kan meninggal, akhirnya dulurku yang Banyuwangi pada toko batok pas hujan lah hujan geruduk bau terus mau grup dalam iya
Lagi. Udah kok kurang ajar men, Bu. Siapa jenenge? Siapa jenenge? Selfie. Bu kene, Bu. Dengerin. Mau buat nih, aku tenengin bom, dengan buat nih ngerti sampean. Wes. Hah? Ini gelembus Pak ya? Iya. Terus Pak ya digawe nyiram mobil saiki. Harus disiram ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masa dengan dicoret beratin. Oh ya. Ya udah jangan air. Tak akan suka nih sitok guys. Suka nih loro karo bojoku. Overdosis. Loh, ya biasa itu, mudahnya hari ini terus. Ya sampai ini gak apa-apa dulu, hari ini, rasa terang. Lek terang. Patenan nih, Ini gak apa-apa diedit kok. Ini marine mami ya guys. Oh ini guys makan-makan guys. Ini makan-makan guys. Ndak balik mau mama. Aduh. Mangan bila saya. Wah, ini mangan nih mangan. Sampai berjumpa lagi di video selanjutnya guys. Dadah dulu le. Tole. Dadah pirang. Dadah dulu le. Dadah. Dadah teman-teman.